Jane aku kudu dadi arek cilik maneh. Enak kok jaman biyen. Iya dolan tok sampe magrib awak dhewe yo. Enak. Ndak mikir apa-apa yo. Mangan tok. Heeh. Iki kan ndak kan. Lek aku ndak. Apa? Lek aku pin dadi arek ganteng. Dadi arek ganteng. Ganteng gue. Ganteng yo. Ganteng. Ya apa lek saiki ngeling-eling jaman biyen yo. Dolanan gumpritan sapak tekong sing singit-singitan lho jaman biyen lho. Singitan jero banyu. Iya. Sikir singitan dukur uwit. Ayo, koyo biyen kok. Iya, ayo. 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 Seneng iku aku. Aku yo. Sampai magrib wis. Iya. Rendi Ben. Ini wis. Kena. Foto yo. Ayo. Ayo Wis dawa siap, wis, Pak. siap Oke. wis. Ayo siap. Siji loro telu. Foto. Itu dadi. Ayo. Ayo. Dak cinda dak dadi. Loh, Kono nang dadi. Cukup lagi. Cup. Ayo. Cup kincup pasing kincup dadi. Loh, masa dadi kabeh? Boleh mana? Cup kincup pasing kincup dadi. Ya, ayo. Saiki mekar. Ayo, Ayo sing mekar. mekar sing mekar dadi. Duh, aku iki tadi. Ya pusi aku iki. Apaan lu diapusi wong kena-kena? Ya wis, ayo wis. Ayo. Dendi. Penting ya. No. Ini. Bisa. Wis. Ya wes meremo. Ayo. Jiro lupan mo 6 tulu ngolo. Jiro lupan mo 6 tulu ngolo. Bisa. Bisa. Oh. Aduh. Kok peteng rek. Kok dindir arek iki yo. Melek berem sedilu ae peteng rek. Dindir arek iki yo. Dindir arek iki yo. Duh. Kamar temen arek sing itan iki rek. Kita dendir arek iki. Wek. Wek. Pinter arek sing itan iki rek. Wah. Udah ono rek. Dendir arek iki. Wes. Duh. Ayo. Ayo. Kok ndak ono rek? Dendir arek iki. Kok ndak ono yo. Lah. Kok ndak ono yo.
Duh. Kok ndak ono rek. Walu ditinggal mulai nyare-are aku iki. Tak deloke ndek omahe sik. Bingung tak rek iki. Aku ditinggal mulai paling. Jumpritan opo iki? Delok dhewe rek ketemu ya. Tak gepuki marane aku. Lah iku ora arek ae. Delok dhewe mari kene. Iku ana banyu. Tak siram kono ae. Cek metren. Aki golek ini muter-muter pe. Ini ratu pas ngono. Awak rokokan ning kene. Iya, penggawane ngapusi awak dhewe ku. Iya, menek-menek curi sik. Jare tek mbae ngleteke wong. Apusi yo. Iya. Topes kona! Topes kona! Marah. Aku apusi. Kene gulu-gulu ndek kene. Tumpes kona. Awak dhewe lho singitan, Cak, mulai mangkat. Apane singitan? Tuh kon mulai ndek kene singitan jarene. Iki lak singitan pe yo. Singitan. Hapusi aku ndak iso Apane ngapusi jare pe? Ndak, Cak. Bukine kok rokok-rokokan gunu-guan. Iya aku kan singitan iki nembek peri. Ngapusi iki. Belingan weh ndak gelem aku diapusi wis. Gelem aku wis. Oh ngono ae ngambul, Cak. Ngambul ya. Gelem aku wis.